Pak Jitu sesuk meneh. Kowe iki milih warune Pak Jitu, waru-waru nyah-nyoh tak truk kok. Kowe sesuk tak wis saweran Pak Jitu gelem apa kowe? Ning Mori gelem. Iki udah Pak Jitu. Iki nang keluar. Ayo disapa belione. Ah iki alhamdulillah. Iki nang kono kene ya wah nang muda nyah-nyoh nang kene ya nyanyi meneh iki. So nek hari Bayangkara 1 Juli lah nanggap awakmu. Oke, muga-muga tak dongake Pak Ego paras-paras selamat. Le nyawer 1 Juli. Waduh, 1 Juli. Isa ngenteni, Pak. Ayo ajepe minake ndang. Ngenteni 1 Juli asal bongko. Ini tuh aku ya dongake iki. Makasih muga-muga paras selamat Pak Ego panjang umur. Iki sesuk menika aj nang kene rasa pindah-pindah meneh. Aku nek pindah iki wah yakin pindah aku mah mumet ta. Piye to kok mumet piye. Ayo jile bare gamping mak nyis ning iki dadi anu. Nek apik iki anu nggerak dhewe pentas nanti ngono Pak Sus pindah kono. Ya muga-muga Pak Sus iki wah iki wis durung sekori iki barang kita mbokmu iki. Pokoke paringi panjang umur. Sing penting aja kaya ponakane. Sapa? Suroso. Ayo ora apa-apa. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Kerajaan Desa Ngarga saka Kecamatan Serumbung. Endi? Serumbung. Iki Serumbung. iki kerajaan Pak. Kerajaan. Kerajaan toh? Katanya kerajaan Gunung Pring kok ngendi? Kerajaan. Sampeyan iki piye to? Sing duwe job kok malah ora ngerti nggone iki piye. Mumet tenan. Ya naji ya pekok. Iki kerajaan, Mas. Kayak iku lho apa kakane pekok. Wis diwaca jangkale, Mas. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat kerajaan mriki kaparingan bagas waras, sehat, panjang umur, diparingi lancar rezeki. Nggih. Ngoten Ning Mas. kene iki Piye? amek 1000. Kene iki ana jadilan yo, Wan. Yo amit-amit Adewe saya. amet 1000. Muga-muga sandang ini panjang lancar, bahasa Amin. lo gudang ke bakmu. Pokoknya seduluran ngono Ono to. seduran, ono cangkeme mendeng barang. Cangkeme mendeng temanil mau kokope. Iki kene iki yo nganu kok base camp nggon gedruk barang apa. Gedruk barang. Heeh. Jo, Sono di selak udan iki lho. udan-udanmu, ora udan. Ini kok teling-teling. Ah iya kuwi kok. Basiran siap. Walah kincil. Yo. Ngarep maju gerak. Ngilmu iku ayo kaya Ngilmu iku ayo koyo toteri. Urip moyo koyo kekesuwen. ayo prakanca ngawarung ngono. Sik go, sing barisan sisih wetan iki mbok rodok rene sithik ngono lho. Kalau senengane kok mepet-mepet. Pegang satu langkah, gerak. Ayo jan manut ketuane kok plentang-plentong ya kok padha-padha. Mulai ketuane apa? Apa itu? Panang wetan. Yo, ayo prakanca
Ayo prokonco santai wae ora bakal makbyuk. Wong ngene iki tuku jadah campur ongol-ongol ayo ngibadah ning watu tongol. Gendong gede akeh lumu bokong gede. Walah muni Randy to sing ngendangi as. Apenu kowe nek iso ndang Selasa sirahe mumet utang ora iso bokong iki aku terus iki Kowe ora cetha ta gole omong. cetha wae wong aku meni dina Selasa sirahe mumet golek utang ora iso. Apa? Ya. Apa? Rondo teles. Yo, tak kasih. Rondo teles. Kae rondo teles kae. Lorek. Yen awan aku doyan mangan, yen bengi turu tanah sapi siang, mungkin rondo teles kita jalan, kita dipaten sepasar dongeng sedatan. Oh
Dalu menika pembukaan. Tesih wonten kesenian 3. Apa wae kuwi, Go? Napa mawon Pak Sus? Pule. Apa kuwi? Oh alah, masyaallah. Jebule tak kira nang kene pekelo iki jebule sekali babi dapat. Ora nek mau awan wis jatilan jare. Mau jatilan. Heeh, saiki awak dhewe. Sesuk Go. Sesuk napa Pak Sus? Wah, sesuk bubrah-bubrah. Ya muga-muga kesenian kene paring lancar padha sekali Mbak. Padha ya. Iki sekali Mbak iki gak nek dam neh, iki gak jogetan meneh. Iki padha kok sesuk ya jogetan. Nek pamungkasi tepadha. Oh padha. Oh, ning nek rodat beda meneh. Sesuk meneh ana beda meneh. Mana kono beda nang kene beda. Ora apa-apa, Pak. Bedane Pak Sus. Bedane sesuk ora ana Pak Sus ya, Pak. Heeh. Pak Sus mi miang kaikut nang kene tok. Nih dongake. Yo kelingan biyen ning Muntilan yo bendino. Oh yakin Pak Sus. Tunggone Pak Sus. Oh, ana meneh bendina Pak Sus. Ning lek ra tau wawe-wawe iki mau. Sok tanggal 1. Alas ayit. Kira sesuke to, Bu. Kira sesuke. Jajake Pak teko Pak Sus. Wong mendingane Ning yo. gerek sok tanggal 1 yo. Oh. Yo. Ana gerak. Yo. Ya Elvandi ronte-ronte kembang. Kembange mupian-mupian kanginan. Monggo. Ya Handi ruci kembang. Wong iki mupian-mupian kumiwang. Ojo sira dinamimu. Turut gawe pengiran. Ya Irfandi ronte kembang. Wong iki mupian-mupian kumiwang. Ojo sira dinamimu. Turut gawe Kita pemuda Islam Indonesia